Wah, iya. Melihat kemesraan manten iki kepiye? Betul sekali. Lah manten anyar ora usah diomongi mesti sik mesra. Sing diomongi manten tuwek-tuwek. Lah bedane apa ya tangga kasih sayang? sayang? Ora percaya. Lah manten anyar diomongi ya sing aduh jangkrek. Ngangi. Diomongi umpamane manten anyar, Mbak, sampean kudune ngene lho, Mbak, dadi bojone Mas Rio kudune ngene-ngene. Alah ora digagas. Sing diomongi sing lawas-lawas. Contoh, wong mlaku, manten anyar. Umpamane kowe, Mbak. Aku Mbak Ririn. Aku Rio. Yang penting kan gandeng, nanti digandeng. Sing gandeng kowe. Ngene. Kleru kuwi ngene. Ah, ngene lho carane tak omongi. Aku Mbak Ririn yo. Kuwalik nyok. Wedok kuwi ning kiwa. Oh iya kleru. Oh, tuwek pekok. Ya wes. Ki mlaku rono kuwi terus rono. Dalane lak grutal kuwi mau. Grutal. Ya. Wes, kowe kesandung ya 1 2 3 kesandung. Aduh, Mas. Hati-hati to, Dik, hati-hati. Kuwi lak sik anyar. Anyar isih mesra ya. Sik 2 dina seminggu gedene sak setahun ngono kuwi. Carane ngono kuwi. Compane iki wis enek rabi kok wis enek diparingi 20 tahun pernikahan. Wis tukul anake ngono kae. Tukul anake kesandung. Aduh, Pakmu. Hati-hati. Ngono kuwi. Ngono kuwi saya banter. Enek 50 tahun pernikahan wis tuwek-tuwek mlakune. Wis diputu. Ngene kesandung. Aduh, Mbak Kong. Ora bongko pisan licek mripatmu. Kuwi contone. Kuwi aja dicontoh, kuwi contoh yang paling jelek. Masa ya kejemeran saya tuwek. Agak maju sedikit, kamu maju sedikit. Oke. Nadanya pakai mayor, coba G mayor. Iki sindene kan oke.